Yo, tinemune jebul kowe arep ngarah mangan marang Bratasena, ngarah mangan marang Bimasena. Karepmu kowe ngono arep mangan aku, yo, ngono apa ora? Yen kowe arep mangan aku, mangano. Ning kewan cacing kae wae yen kepidak mesti molet apa meneh jalma manungsa. Panganen Bratasena mlayu-mlayu daleweran sing dadi keringetmu. Ana parigawe apa Yayi Rukmakala? Kakang Rukmuka. Piye Yayi? Wah, gawat Kakang. Alastrik Basara kang mapan ning lengkeng Gunung Candramuka ketekan bebaya. Aja ngawu-ngawu gawar. Sing mbok anggep bebaya kuwi piye? Sapa sing wani ganggu gawe mapan ning sajroning Alastrik Basara kene Yayi? Sawangen kae Kakang. Sawangen. Ana sajroning Alastrik Basara ana manungsa bondo wani bondo nekat wong gedhe dhuwur otote pating grantong paning ngobrak-ngobrak alas kayu cilik kayu gedhe dirungkati kabeh ora pilih-pilih. Kamangka Kakang yo ngerti dhewe yen to aku lan Kakang Rukmuka dina iki lagi keluwen. Wong kene wae lagi nandang susah lah kok wong kae bocah kae murang tata. Wani ngobrak-ngabrik alas kene wani nambah susah rasane atine awake dhewe. Yayi, piye Kang? Banjur kekasih nitik saka busanane katone ya satriya. Lah yen satriya tek ora duweni tata krama, satriya tek ora duweni yuda negara. Wis mbuh Kang aku judhek pikiranku. Aku wis ana seminggu durung mangan, aku luwe Kang, aku luwe. Aku lapar Kang, lapar. Aku lagi mangan mau wae lawe nggur tewel. Lawi yo mangan tewel ngono kok. Aku karo mangan soto gobias. Kok soto gobias ki piye? Gobias lek golek iwake ning ndi ngono lho. Aja ngawur kowe. Ayo gek dipapak bocah mau kaya ngopo apa wujudane? Apik tenan Di. Apa iya Kang? Wah.
Aku engko bocah ki nek wis mati. Aku tak sing mangan pupune dhisik. Pupune kowe tintahne yo jerone. Empal brewoke kaya ngopo. Dibabak, Kang. Dibabak. Hut. Bima wang-wang kunta kumpul patang kethi sayang gongkoro gadani romobat mabit bojleng iblis laknat padha cek-cekan kece wali kece sadat setan wali kobra Yayi adikku Yayi Rukmakala ana dawuhmu apa Kakang pranyata dewa isih adil karo awake dhewe Yayi kok Kakang Rukmuka isa kandha kaya mangkono nganggo dasar apa nganggo wewaton apa Kang buktine wis cetha ngegla Kang tanpa warana nalikane ana ing alas trik Basara kene wis babar blas ora ana panganan ya kuwi wujuding kidang kang sarta menjangan nanging dewa malah kirim pangan sing wujude manungsa Yayi engka ditakoni sapa jenenge lan saka ngendi asale aku selak ora kuat ngempet luwe Kang aku wis haus Kang sabar luwih dhisik Yayi manungsa yen nitik saka busanamu kowe kuwi jejering satriya yen pancen satriya sapa kekasihmu lan saka ngendi pinangkamu dene kowe wanuh wani mlebu ana ing alas trik Basara kene apa kowe ora ngerti apa kowe ora ngerti apa kowe ora mudeng yen alas trik Basara kene kuwi mujudake alas pengalapan sapa wani mlebu metu mung kariaran Edian suarane gumaleger nganti kaya gempa bumi iki suarane wis marem endah daginge ya Kang mesti marake wareg aku yen mangan wis kelakon mangan bocah iki aku request teponge ya Kang tepong tok karo ginjele Kang torpedo pupu aja nganti keri pupu kowe mesti nek anggere ana sapi utawa pitik kok mesti sing mbok pilih pupune menungsa ki ya pupune
Wis dadi pakulinanku, Kang. Pakulinan piye? Aku ki nek arep nyerang wong ki sing tak candhak mesti pupune dhisik, ngono. Satriya Jodipati Bratasena kang dadi kekasihku. Bratasena ya Bimasena, edyan-edyanan. Bali takon, iki ana yaksa loro sak kembaran. Sapa sing dadi jenengmu Buta? Tobongke. Aku Kang Baureksa alas iki jenengku Dityakala Rukmuka dene iki adikku. Aku Rukmakala. Lah banjur kowe Bratasena nganti kedarang-darang tekan papan kene apa sing kok goleki? Apa sing kok upadi Bima? Aku mung mituhu dawe Durna guruku. Goleki wujuding kayugung susuing angin kang mapane ana ing kene. Minangka syarat sarana wedharing kawruh sangkan paraning dumadi. Kang jarene papane ana sajroning alas trik Basara kene. Mula yen pancen bener kowe sing Baureksa papan iki, mara gagi tuduhna ngendi sing jenenge kayugung susuing angin. Weh latialah. Uncung nganti gelung aku lagi weruh kandhamu iki. Kowe aja kumbi. Dawe guruku mapane ana ing kene. Weh ladalah. Iya, lali aku. Susuh blok. Kok sau-sau. Susuing angin mapane ana ing wadukku. Carane njupuk piye? Carane njupuk gampang. Carane njupuk metu tutukku, mlebu wetengku, ateges kowe tak pangan. Yo. Tinemune jebul kowe arep ngarah mangan marang Bratasena, ngarah mangan marang Bimasena. Karepmu kowe ngono arep mangan aku, yo ngono apa ora? Yen kowe arep mangan aku, mangano ning kewan cacing kae wae yen kepidak mesti molet apa meneh jalma manungsa. Panganen Bratasena. Yen pancen kepengin tak bobok wetengmu kowe. Iya. Tek malah kereng kene to, Kang. Piye? Kowe bangga, ya aku bangga. Bagus lena pangendamu kelakon tak geget siung pangapit bialiaran kowe. Ganjur ilang nyawamu kowe. Wah, latihan. Hei! At! Hei! Wah! Wah, serep nyawamu kowe. Perange awake dhewe. Jan nggawa Prabawa tenan. Tarupe nganti pek. Nganti kaya wong wis duwe anak 5, pek. Genah kancamu Kang. Hei! Wah! Oh, at! Wet! Wah! Wah! Wait! Fight! Woi! Mati weh! Matane lho. Sorry. Wong bola dhewe ya.
Senengane menusuk dari belakang kamu. Cirolu ambruk geruduk. Hei, as. Hei, hei, motor, es, umbul ke. Hei, ha. Hei. Hei. Tendangan tanpa bayangan Jet Li. Jet Li, macet. Aja nggo jurus Jet Li we, Kang. Enek sing dalang perang ngono terus. Hoi! Wow! Hoi! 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 Minggir, Kang, minggir. Adine sing maju. Hor! Mutiar kowe. Hot. Ha. Hoi, hoi. Wah. Hei. Rame men sing nonton, kemurahan iki. Pak Lurah kula rokoke dereng, Pak.
Gon laguning lekas lo kita linut ing kidung kadung kadereng momor ngun manah rahayu hayu ana tan agolong gumolong manadukara
Ong Hong ilahing sekaring bawana langgeng Brot jebule Bathara Indra lan Bathara Bayu Dewaku basaku katoro ya ngger Bratasena wis ulun tampa ora liwat pangestune ulun wae tampanana ya tak gegem dadi jejimat Bayu Dewaku sembahku katur pepadamu. Iya, wis tak tampa Bratasena. Dene pangestuku wae tampanana Bayu Siwi. Tak bundi andayanana kasantosan. Usik kenang apa sababe Indra lan Bayu Dewaku memba dadi buta ngalas. Kawruhanana kulup marmane ulun sakloron mimba dadi buta sak kembaran awit saka kena paukuman saka pukulun Bathara Guru satemah dadi yaksa kang mapan ana ing alas Trik Basara kene dene kenang apa kok ulun sakloron kena paukuman ora bakal ulun jlentrehke ana kene kulup nanging sing wigati aku ngaturke panuwun kang tanpa upama marang kowe Bratasena kang wis ngluwari panandhang ulun. Iya. Kinarya tandha tarima kasih ulun marang kita, ulun bakal paring bebungah marang jeneng sira Bratasena. Nanging luwih dhisik ulun bakal luwih takon marang jeneng kita Bratasena kenang apa? Jeneng kita kraya-raya mapan ana ing alas Trik Basara kene Bratasena. Indra Dewaku mundi dawuhe Durna guruku ya kuwi angu pangkawruh sangkan paraning dumadi ya ngilmu kasampurnaning urip ya jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngara Bratasena piye sumurupa kayugung susuhe ngangin kuwi mboya ana krana kabeh iku mung pasemon kulup merga kuwi amung pralampita lire kepiye jarwane mangkene kayu iku kayun iku tegese karep dene susu ing angin kuwi napas kang teges urip cetane mangkene ngger saben-saben wong kudu anduweni karep kang gedhe nanging aja wegah ambudidaya kulup Bratasena Sinokarta mrih tartamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulada tiasilir wulan dadari dadi jarwane kaya mangkono iku Indra Dewaku pancen kaya mangkono Bratasena piye saka gedene panuwun ulun marang jeneng kita krana kita wis kuwawa ngluwari panandhang ulun kita bakal ndak paringi bebungah wujuding piandel sesupe Dwi Indra mani ing warih kang dayane yen Bratasena ambyur jero samudra Indra mau bisa menehi daya kekuatan nalikane jeneng kita mapan ana ing banyu kulup ngaturake panuwun kang tanpa apa maring Indra Dewaku rehne remna kang dadi paningalmu meningna ciptamu kinarya panjinging sesupe Dwi Indra mani ing warih iki sabanjure ulun bakal nyuwun pamit bablas munggah marang kayangan semono aku Bratasena
Ulun uga bakal bablas marang kayangan ngestake dawuh Indra lan Bayu Dewaku. Muga-muga jantraning Bratasena kadidene sekar kang angambar arum. Satemah nyembuh gegayuane Bratasena. Sesupe Dwindra manik ing larih. Ulun nyuwun pamit Bratasena. Ulun nyuwun pamit Bratasena. Samudra Minangkalbu. Ancut gumregut manjing samudra tulya dreng. Wiraganya legawa banyu sumaputing wentis. Gya hambacotake lampah risang Bratasena. Wauta kaya mangkono. Wis dumugi tepining samudra Minangkalbu. Dupi wis prapteng gisik. Sigra pinapak gedhening alun kang gulung gumulung. Wauta kaya mangkono Dian Bratasena nyawang jembaring samudra kang nglangut tanpa pagut. Tumekaning ombak kang anempuh wentise risang Bratasena kaya bisa tata jalma arsa amangsulna lampahe sang Bayu Siwi. Satemah tuwuh tandha pitakon salebeting batos. Sida njegur apa to yen ora? Lamun sida njegur bakal pisah lawan keluarga selawase ker asmane selawase urip. Dumadakan ana wujuding peksi gemak, peksi platuk bawang lan peksi kutut kang padha lagi bantah binantah. Manuk platuk bawang apa manuk gemak? Lan kowe manuk kutut apa manuk gemak? Kowe iki manuk platuk bawang dadi umating pangeran, isamu kok gur dandan ae. Apa kira-kira suwiwimu mbok didhe sae nek mati apa mbok gawa ta suwiwimu kuwi? Kutut barang ki seneng mamerke swaramu sing apik. Apa nek mati kena mbok nggo sangu to kutut? Karepmu piye to manuk gemak?
Lah yen kowe iki nek murip sing mbok antepi apa? Yen sing tak antepi iki ora ana liya kejaba mung janji sing wis kawedhar ing lisan. Kamangka lair ki utusane batin. Genah yen kowe besok bakal sowan ana pangeran. Kok ora gelem ngrungkepi dawing pangeran? Kamangka dawing pangeran kuwi salah sawijine yen kowe wis ngucapke tembung kuwi kudu dirungkepi. Nek kowe ngrungkepi tembungmu, Gusti Allah banjur tukul sihe. Gusti Allah yen wis tukul sihe, mongko panguwasane tanpa winates. Sing kudune mati ora dadi mati, malah entuk nugraha. Ning wong sing ora percaya karo sing gawe urip, sing pancene entuk nugraha malah dadi pacoban. Apa do ora percaya to kuwi? Yen do ora percaya do lerena wae dadi umate ngalah. Luwih becik dadi umate jajil malah jibar jibur bondo raja donya. Digepuk rasane Bratasena karo manuk telu sing lagi bantah. Ya aku wis kandha saguh ambyur jero samudra. Ngupadi banyu suci pawitra sari ana tirta mahening suci. Bratasena bakal ngejuk kaki sikil. Patiku tak entengake, watone aku bisa ngrungkepi tembungku.